Jaya lamun sing ngadepi karo aku gagah gedhe dhuwur apa kowe ya dewa lho kowe dewa dewa saka ngendi Marga Maruta Pak Marga Maruta kuwi dewane apa dewane ngangin aku Tara Bayu kowe sapa aku Dijo Pragarpa aku Dijo Pragarpa nggih Ngranda aja melu-melu perkara kuwulen Bathara Guru nek wis dipecat yo gek kudu ning Mercapada kowe aja melu-melu nek kowe melu-melu kokok gedhe Dewa loro wae gawe geger Bathara Bayu wani mbapati buta-buta nggih Bathara Ndrada aja melu-melu Enak bajut ke lawurung buta-buta tunggul malaya iso entek ya nek ora bajut ke buta-buta iso entek ora kendang gara-gara mergo sing jar arep sawerane ya mundur ae Sinumadi jakatnya kang kinarya momong kinarya momong sarya tunggal dulu ya lara tenan to Wajagara kae mesti kongkonan Dewa Srani mesti kongkonane juga Kawajaya wonten jauh Bayu Rada bapak piye Wajagara inggih panestipun sampun kula ndiraken Wajagara tunggul malaya sababati lajeng keparengipun kula ngarep kados alun tetep nejo mudhun neng Mercapada menika
nggone wis paring dawuh marang ulun. Nggone wis mecat ulun minangka dadi dewa dene Sriwaka dadi sabda pandhita ratu. Ulun nejo mudhun ana Macapada ning tekadku mung bakal ngelingake marang budi kalimputing Adi Guru lan bakal melah-melahke marang Adi Guru sapa sing bakal nandur mesine bakal ngunduh jer Allah iku ora bakal tumama ing becik. Inggih menapa kula nggih tetep kepareng nderek wah nek ngono aku yo melu medhu ning Macapada ora jeneng kita tetep apa ning kayangan mergo ulun dun Macapada isih ana lakon ingkang isih winadi mengko bakal kababar yen wis kabeh padhang kang ngono wis to jeneng kita wae melu gawe tetep ing kayangan dene ulun tetep medhun ana ing Macapada tetep melu budaya padhang lakon